Budika the Cewek slow slow huha berangkat mana ora loro tapi nemen kayak Hercil ya. Bisa ora loro ning nemen nemen sok apa sing dibujo
cedek, cepat cepat cedek. Uang besar, motor Jackson juga sih. Pak Sarjono Putri, hey hey, hey hey, hey hey, hey ha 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 ha, hey hey hey. Orang loro ning nemen. Lho ngene kok bangetan. Kok bangetan kok Harjil kok.